Nah, iki apa Mas, lagi lagune? aku panas banget. Oh, sebentar ya. Kamu kok nggak peka banget sama aku, kenapa? Dikipasi sik. Kok dikipasi wong iki keringetan kayak Iya, gini iya, kok aku iya. dikipasi piye? Iya, iya, Nduk, kene, Nduk. Aduh, aku capek banget. Ayo dilapi nggo tisu. Saiki sementara nggo Kene, tisu kene, garing. kene. Gimana, Mas? Oh, Oh. aku ning kene kok. Oh, ya kene.